Asik. Haha. Bersama Supra Nagara. Rasa iri rasa eling ono sing lanang asile piro. Kula aja seneng nanggon apa meneh komentar golek tumo Tintil iso mongko buka saking karo petan rasane tanggane. Kula aja seneng nanggon apa meneh komentar golek tumo tintil iso mongko buka saking karo petan ana perang brata yuga. bojo minggat neng Taiwan Gara-gara petan, boleh-boleh yo pasatan gara-gara petan. Semuanya. Jangan langsung ke Ganesha. urip iki sing prasojo ojo meri karo banane wong liya bodo dunyo sangat pangan ora teko yen kamu kok awang erik Nanging ana sing ora krasa. Urip iku diatur nganggo rasa. Rasa iri, rasa dengki. Nanging ana sing lanang asile pira. Lah ya gur pira. mulo ojo seneng nongkrong apa maneh mung petan golek tumo titel iso mengko buka karo petan rasane